Piye Pak De Gareng mang komentari. Bab napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula, Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kaler. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ngilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik macal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja. Tapi jenengan nate keblet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wit limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Yo tak ampet aku. Carane? Yo tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jingone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa ki jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan? Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal menawi sampun dugi ngreya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksudnya. Apa ngenteni ning omah? Kowe mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat ki modern lho. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane pemeran dosene aku dudu kowe. Ngono? Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong ki kudu kerja sama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan iki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. Berarti semua orang itu meskipun udah tua, cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep
sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawamu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok urung. Aku ki ayu kaya ngene iki tapi ra duwe pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, gampang dihapusi. Lah masalahe aku ki ra gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau dihapusi. Lah nyapa? Ya emoh. Gendang duwe pacar, Emoh, aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Pikir apa? Pikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar masih pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. Telu wae aja papat. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Kuwi kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih siji sing penting banget. Apa, Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi ya. Ngono kuwi. Ketoke Berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ki ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya bojo bojoku wedok lanang? lho. Bojoku wedok Ibu Kesi. Ah ya bojo ngono kok bojo ngono wedok. kuwi. Apa Dan apa juga kok ya istri bojo lho, lanang. Pak. Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari- ana tengahan. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, urung foto KTP. Ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Ki. sing hati-hati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Nggih. Sing halus napa Pak? Sing alus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Nah, ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa Niku nggih, apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Sandiasmo. Iki sing nulis iki bapak. Bapak. Sing nulis bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sing nulis. Konoan dengkulmu mlocok ora. Ki dalang cahyaku tadi konoan ora. Iya. Allah, nang KTP yo tulisane yo konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ya, pangkur nih. Sandiasmo. Nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Dimen Buddha yang rembaka Mas. masih
Anyo saka Ndaha tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa Salawi reng-re nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama terakhir Dri. Driya sumarah mring Gusti Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Nduk, Nduk kaya Kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mau dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, tegese. Pak? Lah bapak lek ngono Bapak nyuwun apa to, Pak? Bapakmu ki royal nong. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamune ya Pak Digareng. Aku gawe nusik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Hah? Oh ta. Nggih, esuk. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawe noku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Sandi guna. Kok sadi guna? Sandi asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke sandi asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, brimob malian. SK. SK iya. Bajute apa ana Cahyu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung. Oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki. Nggih. Iya dong. Cocok. Nggih. Pokoknya bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Nggih. Ya tetep joget garenge ora ayo. Yo, ana langsung coba. Yuk. Pangatara ngira nalangsa natika sarawengi kang ngatolo papane
kalimat yang kedua ref. Duk, rahayu. Karyane sapa ta, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Mbak Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya ngatasi bocah iki rung lahir lagu iki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Enggak to nek ada ngono kuwi lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik, Nduk, bar iki sangkas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya? Nah, Nggih, manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. Nah, Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Oh, urung tau dolan ning Winong to kowe. Wilayah to. Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana to. Ana Oh, ya. iya. Wah. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Enak. menyat nong, menyat. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. Kayak kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana Gimana ya? jujur dan kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Alus sih siwir apa piye? Alus. Ya ning ngene.
Ya wong ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mulai ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih Wis lho. wis nikah. Derek. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan no. Ayo. Ya, aduh. Mesake Mbak Wir diklangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik tok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu lho Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, Ya kaya Allah. ngono kuwi le gemati Masya karo Allah. sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabung. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. Masya Allah. Bocah edan ora winong ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nang dibawani nang, apa kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi. Tungtak dade. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. Rineng kain baksa Nenonanu senterewe jaran pegon luwes kemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Iya Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak Kalian Pak anu kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten daun apa Pak napa anu ajeng nyangon. Kayak arep pipis. Oh. Kula ngene Wah, kok maju lho tenan, kok kok. repot-repot Maju tenan, lho, mriki wes. lho Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sampah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winong tulung agung Tak kira sinden ganyong. aja nganti ninggal
Nggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi kados pundi, Pak? Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki, Bapak. Nggih. Monggo, monggo. Nggih. Nggih, salim dulu ya, Pak. Masya Allah, kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Jan. Ojo Gede ngece dhuwur loh, kowe, Jan. cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten Pak, saestu jenengan niku bagus lho pun. Mas pun sepuh kok tesih kelihatan Pak, bagus gitu atos-atos loh. Pak, atos-atos Pak niki. Mas Dalang potong. Potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Oh, siap. Apa, Pak? Nggih. Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas, Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye, Mas? Jangan Nggih. Kula dipotong. nek- Saya nggak Ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, sik. Nggih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manik jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Walah. Nggih. Wis gara-gara Mbak Niken ora rasa turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Nah, ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Wong ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten, Kula cocok cukup, niki. kula nggih prei. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh, nggih. Oh nggih, Amin. kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pawon lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Empun. Sampun. Empun wae. Kaya pun kula dhisekke. Gugur gunung sampun, Sampun. mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu meng. Ayang-ayang sampun iken wau. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden iki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sedanten. Nggih. Sing cilik. Ya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Nggih. Nggih ini ngentekke guru 5 lho, Pak. Nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengki sedelok meleh ngantuk lho. Oh nggih pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saenten iki. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Monggo caping gunung. Anu bukan ono nong, ayo nong, caping gunung nong. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan jare kelingan anak lanang
tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah, tapi Bengi-bengi saya tengah sangat weekend. Pak menika matur nuwun. Niki Pak. dilajengke Setya Tuhu Mas Dala nggih. Inggih. Tak Oh, kula sak- tak ngentekke niki. Oh nggih, Pak. Setya Mbak, tuh. sinten? Sing ngasta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke kang mbak niken mawon nah sing bintang tamune sing gawe aku ora iso turu rong bengi niku. Oh, Nggih. Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Setya tuh. nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Jangan mengubah nada ya, nanti Nah, saya ora. salah loh. Nggih. Nggih. Ya Nduk jumeneng Nada aja dan kaya apa. irama. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa? Ora dadi apa. Nggih sami-sami Pak, nggih. Aku kang setya satu. Nggih. Nggih. Nggih, niken salindri. Nah niku nggih. Aku kang setya satu. Lepit nganti saiki. Mbak Narto dudu karepe dhewe. Terpengaruh kedangan yo. Masya lagam yo Ki tetep mau goyang. garapane Mas Nopal. Ah iya, tetep goyang, Dok. Ayo. Ya Nduk. Andika lahir batin kula nyata banyu Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet le momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin, Taun amin. ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin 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 amin. Iya. Amin. Nggih. Lanjut nggih Pak, lagune sing jigrang nggih Pak. Nggih. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso Ya goyang. iso, kowe Jajal juara sing- siji. yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Alah. Nggih. Apa Nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, Oh, rancak, oke. rancaan ayo. Ting-tingane sapira Mas? Sakmono.
Cilianku rambutku dicukur kuncung kataku saka karung gandum klambiku warisane mbah kakung sarapanku sambal korek saka jagung kosaan watu ning kali domplong ning kandung jaman dhisik durung usum sabun andukku apa ngecukup anduk sarung dolamanku montor cilik saka lempung wis kalau wis kontol baris kekereke mondangu tanggal 15 sepadang jinglang bulane bunter aku digudang saya gede dadi dokter Iku tak wae. tanggal 15 sepadang jinglang bulane bunter bareng wis gede aku disontek ke budokan Ocoroko Osawala iki cerita jaman semono Okotongo Ojayanya iki cerita saka wong tuwa Ikan jambil. Madangkara kita kembali ke zaman dulu ya Pak Bapak melo nyanyi ya Pak Ayo. Yo ayo melo nyanyi kita bareng-bareng Cilianku rambutku dicukur kuncung katokku saka karung gandum klambiku warisane mbah kakung sarapan apa Pak? Harapanku sambel korek sego jagung Kosaan watu ning kali domplong ning kandung jaman dhisik durung usum sabun andukku omong cukup anduk sarung ayo Pak dolananku montor cilik saka lempung wis kalau wis kontol baris rasane saiki wis kalau wis kontol baris kekereke mondangu wis yo cerita
Moga ketanga iki carita saka wong tuwa ana jaraga data erah. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe to cilik-cilik ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. Iki dadakan. Iki mau mendadak. Oh, boleh. Tapi grup Madangkara ini selalu Madangkara ready. aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Job dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih, Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, monggo bareng. Bir, Katresnan ayo. sejati ya, Pak. Sejati ya, Jangan. Bir. Ayo Mas, langsung Mas. Titik, ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, Mbak ada Winong, Mbak oh. Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten. Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen lungguh tak sawangi wae. Tanggal 15 sepadang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 sepadang jinglang bulane bunder sesar. Pade sawangen aku to. Ora aku sing nyawang ana sidene ya. ya. Ana nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Niken. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, Lagune sing apal. kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket wingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhuk ke apal-apal dader. Sing Tak bedhug. dukung, tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Ya, Oke, kanca-kanca pengkrawit oke tau pisan? sudah. Oke, yo. Oh, apa iso. Oke. Sudah ready. Monggo, purba sejati. Katresnan sejati. Monggo, ya yuk berpacu dalam melodi. Oke. Hey. Madangkara
kasih anak-anakku semuanya. Nggih.